Tim ini rene ampe mulih. Merah nek. Enggak. Kunci. Oh, bener karo. Ini lho. Error ini lho. Error. Heeh. Gak gelem ngalih lho. Wis berarti paling. Wis keluar tadi. Wis ya, lanjut pamit ya. Ah, hati-hati. Ya, kurang mantap ya. Heeh, ini. Heeh. Kono-kono. Pas IC ya. Wis ka ya. Ah, ya. Jalan-jalan idul. Heeh. Asape Jagong. Dal Jagong. Sampai lek saya ya. Iya. Aku anu mbak mah yo. Ah, lali yo. Lah, lo wali le kan Mas Jat. Ada mau digal ada raro. Ibu ya ra WA. Heeh. Nah, Mas Jat, hati-hati. Karepe nganu Pak Jiat karo Bikmi. Jagong bayi ngene. Adike Mbah Salamah. Tapi anake sing bayi sok pilek ngarani yo putu karo Mbah Salamah. Saudara aku putu. Nah. Kok sik ae. Anune lho, lomboke kok sik ijek ae. Iki lho lombok lho kok sik ijek ae. Ini Bikmi. Lombok kok sik ijek ae, jereke wis mati wite. Kok sik ijek ae. Lombok kok ijek po. Pesen lombok. Ya iya. Kapan lek pesen? Anu WA. Apa? Ibuku ngebel. Heh? Ngebel iki pesen iki lho. Gawakne. Heeh. Mulakno. Gawakne. Makmu. Heeh. Yo, dengkule loro nek. Lek aku ora rono iki mau. Oh. Samurat. Iya tekan rono kuwi. Iki mau kok kono. Oh, iya sik. Tak jupukne wini anu Lombok. wah wini anu. Apa? Kacang. Kolali. Koe sih. Tak jupukne ya. Kolali. Koe ae. Engko ae kena. Ya. Wineh kacang tunggak. Oh ini Bikmi. Iki lho. Dipone kacang tunggak ini. Ini Bikmi. Ora koper ngonceki. Iya, wis stop ini. Gak nih. Eleh wong ditandur ning anu apa? Ditandur ning andeng omah. Tuh, tandur pinggir rumah. Lombok. Karo wineh kacang tunggak. Mbok 2 kilo. Ya ngono. Diingi lek mulai bek menit. Mang. Dik nyenane Kok ora diingi sitone lek jipuk. gak. Wis pegel. Wong mange bingung. Bingung ya, Boh? Ora dicikono marem ning mek gon mesake pitike sampe mati. Ora diurusi. Heeh. Jengeterne nganu bojone Agung. Boh enggak dicipuk. Gak Pegel wonge. nesu wisan. Nesu bene lho. Wis nesu. Coba Ayo reka-reka nesu. wong isik sewengi kok wis dicikok. Heeh. Demenane no nesu. Cigoran kuwi lho. Tre ora tau duwe bojo. Entuk bek menik marem. Heeh. Ren ora tau duwe bojo. Joko tuwek to. Joko tuwek to dia. Heeh. Dadi entuk bojo malah marem. Cukup tuwek. Wong biyen jandane kan surip.
Heeh. mau dia kan weka dhek kuwi Sing wegah sapa? si Mek menik. Lah iya. lah cetok kuwi ngurut sapa menik nurut bojone Ganong terus karo Surya rene wong ngurut ning kulon kono ning idilmu lho urip aku ngene sapa lho ngene Ganong dadi parani anu golek balik lek wis mampira ngono dinteni ngono to Heeh. lek ngomongi surip lah dhek ya wis demen si kono kuwi lanange kuwi Lanange duran. lah terus menik ya wis gelem ning terus anak sing ngomongi terus wegah basa wegah dhek kak pirang dino ngono nang omah pirang dino gek mboke iki wala gek nyapa lo gek mboke kan ngene yo lek gelem kon rene rondo ritek kon rene wong tok ritek pokok gawa surat anu pegat ngono Heeh. anu nek kene tak rejakne ngono mboke terus bareng ngono cut menik lai wegah ndak sida Gak demen. yo alah anu nyapa lo Dek kok wegah cut dek basa menik ndak sago dek terus ngeli lek ketututan ning babatang kono lho Sing ngeli sapa? si Goran Mosok. heeh Lho. lek ketututan ning babatang kono wonge rumasane dibopong bae ngono Heeh. lek ketututan ngomonge wi mulakno dadi manten iki kanu padha alok oh alah layak ora sago anu kok meli ngono Heeh. terus piye nae basa Jadi- kelem lek ngomongi surip anake gelem ngenteni bar sewu sing lanang Mhm. lek ngomongi surip Gelem rapi tapi bar sewune. Gelem dirapi tapi bar sewune sing lanang. heeh jane ya wis bar ngono dhek Diapusi. walah kok aku ki yo sak ketunan ngene lho yo biyen arep rapi bapak Dewi aduh mandar balik rene dadi sitok ora doh ada izin karo anake yo anake pokoke bapake demen ya apa lho Heeh. aduh ojak balik rene yo gelem no tenan prayet wi lho aku yo sak ketunan yo tak omongi jane nek wong cedhek lho mbok gelem mbok kowe ngono ora isin karo anake aku lho isin karo anake Heeh. ya wis karep-karepmu datuk ora doh ora wira-wiri pegel aku aduh nang kene yo gelem Jadi ceritane iki nganu. Cak. heeh Bek menik iki kan kira yo udung wis rapi karo Jodoh-jodoh sapa nek. jenenge wong anak jenate Pak Gito, anak duwe anak yo. loro lanang kabeh. karek manut wong tuwek Lah, kono yo digawe anake lunga ning Kalimantan to iki perantau. kene ngono kok Terus wegah karo Mbak Mai iki dijodoni karo wong lor kali heeh jenenge Pak Jen. Duran. Maune ra gelem terus. Mbah kok sisi gelem. pesane ngalahi lho oleh lek sis lek kurono karo menik nganu pas sewune mboke sewonang dadi omongi lek menik gelem kon pas sewune mboke kon rono karo aku jak ngrene sak mboke lek nyoto gelem ngono dulure wedok kuwi Heeh. terus bareng ngono mboke jan tenan gati tenan wis anu
cara mbok ijek ngono direjakne wegah matine iki lho keseso nyapa yo daerah keseso wong duwe utang yami kek wis bergabake kuwi diae panen kuwi dituwi bangi kabeh dintekne Sing entekne. dipoki Heeh. bareng wis pok-pokan misang ono yo meneng ayo ben Heeh. wis pok-pokan dadakan basa balik tibake bukune sing nang omah keri lah buku gayane wong Bukune sapa? bukune catetane mboke si anu koran Keri piye? darani dihapusin jereke ijek utange cek 2 juta nah dhek kaget Padahal wis pok. wis Hmm. lah kuwi dhek terus kaget anake lanang mati ki kan ngene anu mboke wis mati bangga ditagih oh lek mbok netere ijek bangga duwe utang ora duwe utang ngomong duwe utang tak saur nek yo kuwi karo muai duwe karo muai duwe 2 juta ngono kae iki mbuh lek muai loro dinane ngono Heeh. tekono karo koran Heeh. lah tiba iki lorone yo murakno surip tak tekoni rek kowe yang sawah lor mampir dene menedak sang bojoku larane kok kono iki aku aras-arasen lah wong netre ora diutang ngomong Utang wis pok dikira urung. wis catetane cek 2 juta nek dhuwit sakmono kae lho Heeh. wong tuwek yo kaget Kaget. heeh dadi yo mati malah aku ngono alah lire opo dek yo mati Heeh. cara ora ngono Loro. heeh dek mboke kedang pabrik tegale mboke aku ki krungu ke pramesane to rek dijaluki gege bolang 11 lho ngalah dalek aku ora sampe jaluk tak wehi kek duit 700 juta lho dijaluki duit mboke gege bolang kok 11 lho Sapa? yo si tidak yami iki Oh, piye to kowe iki kek nolak kayak lemah kono sing didol ya. heeh tanu kae pautan gunung kae Heeh. ya kuwi lek slametane sing anu olah-olah karjenate lasemi Heeh. mateng deh wis mateng jembarange wis mateng gek mboke diuncali sego kok prayo entuk berkat Hmm. yo malah kadek jaro karo sing Heeh. anu lho piye jereke kok prayo entuk berkat Heeh. ya berkat ayo Sik suwi. cece Cece. bayi kadek kaya ngono layak yo Heeh. mulie dikirim duduk kaya ngono wong lek nemen-nemen nek jaro karo wong tuwek ya kuwi gostine lho lek kate ora to yo ngaku ki tak mau ngono mbokku loro ki bakal omah lek kudu nyicil ki tak dol tak golek nek sapi gede kono piye to angketmu Heeh. nate mbokku ki piye wis saka iki tak doli tak ngono kae wis mari wis doyan mangan wis mbok wong bojoku yo gati kula ajeng tambah keludaya sampean bertungkas napa aku tukokno iwak anu dendeng ragi yo heeh anu nggih ngono Heeh. tukokne dendeng ragi kuwi lek seneng mangan basa seneng mangan ora yo rasa baene kok ngontrak karo bapakku dijak kok aku saurunge wis ning arep lawang ngono ki arep ngajak mbokku wis diruwi sak setengah badan kok Saurunge wi. bapak Lah ya. kira-kira mbokmu tak jak nduk ngono Heeh.
Dadi Jak nendi ra ngono. nang omah barang tak ampeng karo putune loro, dhek tak dereh ning tengah ngono kuwi diceluki paburitan. Iya lek nyeluki. Mesine yo bokmu ngono. Terus Nyauri. dhek metu wolot mlayu. Aduh, mak kan yo nang buritan, enek upong. Heeh. Kan buritan enek upong. Wes goda kaya anu. Biyen arep melok aku ndak oleh bapakku. Terus Heeh. dhek karepe yo ora oleh. Basa balik tak omong ngono ning ngene Pak Ayuku. Wis seneng madang. Aku tak turun ning ngene Pak Ayu murong bengi ya, Duk. Arepe sasi mulut Arepe turu ngene sapa? ning ngene Pak Ayuku Yuni mbokmu. Heeh. Ini mbok ni. Karepmu to, Mbok, wong treyo kabeh anak. Lah piye to? Heeh. Ora golek wis anu yo gek rene neh. Ngono aku iki Heeh. ngomongi kuwi. Lah bareng ngono sesuk ngono nang ngene Mbak Ayu kurang bengi iki pas ngeduse bae. Sesuk isuk ngono. Heeh. Dhek kowe kere melok kene nyamah lor kene. Yang ngene sisung kono. Heeh. Dadi dibadol wedah anu Kontel. ontel sing anu yo enek sing nyurung enek sing goceki ngono yo dak esuk-esuk iki saiki balik saiki Heeh. wes alah kono momen lan kono nemen aku bingung kejenate segeri cek walah tak dare gondel ora usah mbokmu ora usah kok golek-golekne ngono jenate seger Heeh. mengen aku yo malah piye lho aku bingung terus dawa ngeduse bae sesuk isuk dek sore iki lho Sore ne. karek mak seke lho jan aku jan jane mbokku ki cek enom ora ora dijak bapakku ngono cek enom mbokku ki wong mulai Dijak ayo gelem. lah wong nek eleke tukaran iki akhire purek nyagen aku ngono angger sik sewengi ya wis balik. Boleh nak cinta berarti. Heeh. Angger sik sewengi saiki lah tukaran ngono sesuk sore ngono dhek wis balik. Layak dijak gelem. Sangke demene kok. Aku tak balik ya mbokmu ya. Anu Nduk, aku tak balik ya Nduk. Pamit aku. Heeh. Walah Pak. Nang kene sik sewengi kok balik. Yang mbokmu ya. Ora nek bature ya ngono. Dawa iki jan.